Dorone numpak bus. Teciote rato amot. Nggih, Ndara, mangga Ndara. Rawono patut lamun. Duduk, capek duduk. Nasu sak betara. Nggih. Yuk. Dawa, Ndara. Katanya tak sarang saka nggone Taman Kaputri. Kuwi kok entuk samulane banget iki. Kata Ndara 2000-an. Jogo parkir. Aku engko ya dibagi lho. Jelas no tak bagi. 2000. Kok 2000 kuwi lho. Yuk. Dalam Ndara. Lagi padha nindakake ngopo to ya? Nembe damelangan suka sak wetawis Ndara. Gilangan suka. Heeh. Tapi iki mau melipur karo apa jasmani. Ndara. Ya kudune pancen kaya ngono kuwi. Yen wajiban wis rampung, kena-kena wae kuwi gilangan suka no sak Taman Kaputri. Ade sampun rampung sedanten to. Tenan kuwi. Mbok bilih panjenengan badhe nitih pirsa sumangga lho Ndara, mboten kuciwa. Yen kaya ngono banget atiku kaya. Lah wong main jene iki lho. Loh, kok dikongkon temane iki piye wong aku sih prawan iki lho iki. Ayo kok ya. Oh, Ndara ada semoro iki seperawan ting-ting kok. Isih prawan iki. Nggih Ndara. Mergo aku iki putrane Kanjeng Rama Lubinger sing sinambi donya. Nah, iya ta. Aleres Ndara. Aku ora ngerti kok Sing ya. Ndara. Ora ngerti. Wonten panganan wonten ing pangkat sari. Sapa kuwi to ya? Petang-petin iki. Yo iya to wong jeneng ana tamu. Nuwun sewu Den, panjenengan sakmenika sinten? Kok lumebet wonten ing Taman Sari mriki? Iki ana jroning Taman Kaputren kok. Nggih. Sami mawon. Kok sami mawon ki piye? Lah ora sampean jak briefing sareng gure kok. Sajake gayeng yen ana bocah wadon. Nggih. Di sana Nggih. nek pancen kowe pengen srawung karo aku. Yo, wis srawungke. Aku damel sasongko saka ing desa Palwong. Gambar sesoko asmane Ndara. Nggih. Saka desa Palwongku. Apa yang dia lakukan? Wiki lho kok aneh-aneh wae. Sik nek apa cipika-cipiki iki meneng ae, Nduk. Ben. Sapa kuwi? Ora kenal aku. Tenan. Tenan aku ora kenal. Sumpah aku ora kenal kuwi. Prawan aku. Sekolah rondone ning akhirat. Engko dhisik di sana. Engko dhisik. Bener kang dadi aranmu Damar Sasongko? Di sana pancen bener. Aku damar sasongko ya damar wulan saka ing desa Palwong. Oh, kaya ngono to. Engko dhisik Heeh. yen to tak waspadake. Ana ing papan kene kabeh bocah wadon sing ayu. Yen to entuk lebih. Sejatine sapa? Lan iki ana ing papan. Nek kowe pengen ngerti bakal tak paling ngerti Damar Wulan. Aku Jasmoro. Anjasmo. Pancen kuwi bener. Nek kuwi gumun ning papan kene akeh para wanita. Mergo papan iki sing jenenge Taman Kaputren Kepatihan
Mojopahit papan panggonane para wanita. Yayi Kakung, kuwi ra dikeparake mlebu nang sacintaman kaputren kepatihan Mojopahit Damarwulan. Pangapun itu kesumaning ayu anjas kuwara menawi to kados ngaten kula menika keblasuk wonten ing taman kepatihan Mojopahit. Pancen bener ora kleru. Siramu keblasuk mlebu nang sacintaman kaputren. Ewan dene sing duweni Purbawaseso ana sacintaman kaputren. Ora ana wong kejaba jasmara, kula saka kuwi bakal tak paniti doro. Kesumaning ayu sasampunipun kula keblasuk wonten ing taman kaputren kepatihan Mojopahit. Pangapun nek kados ngaten kula nyuwun pamit. Pangapun. Tengok dhisik Damarwulan, ora usah gugur. Wong perkara ngono wae kok yo kaya ngono kuwi to. Apa kleru yen aku iki bloko yen taman kaputren iki sing duweni Purbawaseso ki anjasmara. Kula ngertos. Ning pangangkat kula menika mboten tumuju wonten ing taman kaputren kepatihan Mojopahit. Sejatosipun kula menika badhe tumuju wonten ing kepatihan Mojopahit. Oh kaya ngono. Nginemu kelawan Paman Patih Lugender wonten ing Kraton Mojopahit. Tigatine Damarwulan kepengin ketemu marang Kanjeng Rama. Lugender. Menika leres. Damarwulan. Nek kowe kepengin ketemu marang Kanjeng Rama bakal bisa nanging sadurunge kowe tak lumarapake ana ngesot dalem Kanjeng Rama Lugender. Iki ana wigati kapribadenku, ing kono bakal tak blakake karo sliramu lho Damarwulan. Panjenengan menika badhe ngarapaken kula kalian Paman Patih Lugender. Pancen kuwi bener. Wonten wigatos kapribadenipun Gusti Ayu Anjasmara ingkang badhe panjenengan aturaken dumateng. Pancen kuwi bener Damarwulan. Kenani perkawis menapa Gusti Ayu? Perkara tresno. Perkawis tresna. Pancen kuwi bener perkara katresna. Tempun kados Sing kang mawa tegese Damarwulan. Aku tresno. Aku kepengin dadi bojomu Damarwulan. tresna dumateng kula. Gusti Ayu Anjasmara. Aku ngerti pasuryamu kang lagi welmeguna sacintaman kaputren kepatihan Mojopahit. Kedudut rusuh rasaning atiku kang tulus lan kang suci. Rasaning ati kang suci, aku nuwuhake rasa prentuling tresna. Mula saka kuwi Damarwulan, imbang ana katresnanku ya Damarwulan. Panggih rumiyin. Iya. Menapa sedaya menika boten katrucut tembung panjenengan wonten ing ngarsa awit kula menika tiyang alit, kula tiyang saking Karang Pradesh. Menawi to kula menika sesandingan kalih Gusti Ayu Anjasmara. Iya. Menapa panjenengan menika boten wis? Mesti wae ra bakal eksem jalaran aku tresna karo Damarwulan. Damarwulan. Tresna kuwi bisa ngrapasamu barang apa wae. Nelokake wernaning kulit. Adat budaya. Wong tuwa apa maneh among kanca. Tresna kuwi tuwa saka prentuling ati kang suci. Lan tresna kuwi ora bisa kaukur anane pangkat derajat. Mula saka kuwi Kakang, anane wong tresna tak jaluk ana papan kene imbang ana rasa tresnaku ya. Gusti Ayu. Kula menika ngawantaraken menawi panjenengan menika namung beda dumateng Damarwulan. Aku kondong kaya ngene saka ati kang suci yen aku tresna karo
sedaya menika amrat sangat salebetipun manah. Panjenengan menika putranipun patih wonten ing Majapahit. Kula menika namung tiyang saking Gusti. Damarwulan, aku wis kondo bola-bali ning pengarepanmu. Tresno ora mawas pangkat derajat. Amung ati pautane. Kamangka atiku iki wis nuwuhake Tresno. Mula saka kuwi aku wis mesthekake besok anggonku bebrayan karo Damarwulan bakal bisa lanjut kanthi sawasi. Gelem ya? Gusti Ayu. Kula mboten selak semanten ugi kula sasampunipun kula ngertos kalian Gusti Ayu Anjasmara salebetipun manah kula ugi gadhahi raos tresna kalian Gusti Ayu Anjasmara. Tegese Kula ngimbangi menapa ingkang dados ketresanipun Gusti Ayu Anjasmara. napa katresnaku Damarwulan? Kakang Damarwulan kakang, kok yo ket mau-mau nih pikir dang agi-agi nompo kabeh tresnaku. Aku kira bisa urip lamun ora gajir-jir karo katresnaku yo kuwi Kakang Damarwulan. Gusti Ayu Anjasmara. Kakang, Semono uga kula menika ageng tresna kula dumateng kesemaning Ayu Anjasmara. Sinaosa jagat kagulung ngersaning Gusti. Ngantos kula kapundhut marang ngersaning Gusti. Kula badhe tresna kalih Gusti Ayu Anjasmara. janji yo Kakang Damarwulan, tresnamu cukup kanggo Anjasmara, aja nganti kuwi ngiwakake marang katresnaku. Babar pisan kula mboten badhe wantun. Menawi to kula kengguh kaliyan pawestri ingkang ayu sulistya ing warna, menawi to mboten kejawi Gusti Ayu Anjasmara. Kakang Damarwulan, sakwise aku bloko sing sakjroning atiku perkara katresnan, sing papan kene Kakang Damarwulan uga nampa kabeh katresnan. Sepisan aku janji, aku bakal marapake Kakang Damarwulan ana pesane Kanjeng Rama Lupita saka kuwi Kakang. Dina iki uga yuk tak derekake surat ana pesane Kanjeng Rama. Kados Ayo, ayo Kakang. Nembes pindah menika kula mangertos wewangunan wonten ing salebetipun Taman Kaputren Kepatihan Majapahit. Kula menika gumun sanget awit wonten ing Karang Pradesan menika boten wonten wewangunan ingkang kados. Pancen bener Kakang. Ana sajeng Taman Kaputren utawa sak lenger gendhawana sak Majapahit yen sinawang katon asli, yen sinawang katon indah. Pancen kuwi bener. Lan aku ra maido yen sampeyan rumangsa gumun pangateni wewangunan ana sak sini. Majapahit Kakang. Anjasmara. Jasmara. Kula kok pireng Suarane Kanjeng Rama. suwaken Siai. Kula Rama, inci kula Rama.
Yas. Yas. Inci kula Rama. Dawuh kula Rama. Lah kok kaya ngono le Jas kowe Jas. Enten napa to Rama? Sopo iki Jas? Pawongan ingkang bagus pasuryanipun. Menika Kakang Damar Wulan Rama. Ana tamu nek ngono ya Jas. Si kepatihan ing wedal sak menika wonten tamu Rama. Ngene lho Nduk Jas. Inci Rama. Rikala semono Rama ora wis tau mitungkas karo kowe to. Inci. Lamun toh kepatian ana tamu, umpama tamune mau lanang, iki sing nyugata bapak. Rene saiki tamune lanang, lho kowe kok sing nyugati Rendo. Kula nyugati tamu menika awit ingkang dados tamunipun bagus lho, Mo. Oh, dadi tamu mau nek bagus anjas mara. Kedhaipun Anjasmara. Anjasmara menika lak putranipun Kanjeng Rama Lugender ingkang Minal minul. minulya lan cita. Menika Bocah Kanjeng wis Rama. wayahe ngedu. Bocah wis gedhe, wis wayahe. Wayahe napa to, Mo? Ngedu, Nduk. Ditu kalih sinten, Mo? Hah? Ditu kalih sinten? Maksude ora dudu kaya ngono iki ora, Nduk. Kanjeng Rama. Didu atine wong loro didu dadi siji. Oh, kados ngaten, Kakang. Kowe meneng tak takonane. Ngestake dawuh, Rama. Alah, anak ngene nyata. Putrane sinten? Patih Lugender. Ingkang minal Minulya. Anjasmara gandes luwes marang Ati. Le. Gus. Kasihan. Kowe iki jenengmu sapa? Papan dunungmu ngendi? Duwe karep apa? Gusti Patih, Lho kok wis ora? kenging menapa kula menika mboten. Ya perso, awet ingkang paring perso niku Anjasmara. Oh, dadi wis mbok dok. Inci, panggih to Kakang Damar Wulan. Menika leres siswane. Jenengmu Damar Wulan. Kula menika Damar Bocah saka ngendi le? yang saking desa Paluwombo. Bocah saka desa Paluwombo. Lah karepmu Niat kula pilaraken saking desa Paluwombo. Kula menika badhe pados pedamelan wonten ing Kepatihan Mojopahit. golek gawean. Wah. Nek ngono ora bejo le kowe. Kok mboten bejo niku liripun kados pundi? Nek kowe lunga saka desamu Paluwombo, nganti kedadian kowe suwaning Kepatihan Mojopahit, dina iki Kepatihan Mojopahit wis ora ana gawean. Menawi kados ngaten, cabar anggen kula kupadi pedamelan wonten ing Kepatihan Mojopahit. Sik aku tak takon sepisan meneh. Kowe bocah saka Paluwombo kuwi anake sapa lah? Kula menika putranipun Rama Patih Maudara rikala Semana. Kowe anake Maudara Menika leres. tenan ta ora? Saking kandhanipun eyang menika kados Eyangmu sapa? eyang kula Sentanu Murti. Dadi tenan kowe anake Kakang Patih Maudara. Lho, Anjasmara, Kula Rama. jebule Damar Wulan iki seh dulurmu. Tasih kadangipun Anjasmara Rama. Dulur iku ora dulur kandung ning dulur nek cara desane dulur misanan. Nek tasih kalebet sedulur to, Mo? Weh. Dudu Kakang Damar Wulan, Kakang. Ih, sebule kok dadi aku dene sedulur
ana bapak. Lha wong kalih sedulure piyambak niki mboten dadosake pangobot to, Mo? Dadi nek karo dulur ora apa-apa ya. Mboten napa-napa kalih dulure. Ya, ya. Ngono ya Kakang Damar Wulan Kakang. Boten dados menapa Gusti Yen Agung. aku cedak, ngrangkul, jiwik, ora apa-apa to. Boten napa-napa kula menika boten kabeh. Mergo sedulure dhewe. Aduh Kakang, ora nyono lan ora ngira. Yen namung iki sedulur sing bagus sing kaya ngene. Ya. Ya kuwi Kakang Damar Wulan tenan kuwi Kakang. Semanten kula menika boten pinten. Menawi to kula Ya. dados sederek ingkang ayu kados pengalat. Sampai enten apa to, Mo? Geding. Napa gedhe? Lah didhawuhi karo Rama kok ora klingkut babar blas. Cipangapunten, Cimo. Monggo. Lan ngarep aku wis kandha karo kowe nek kepatihan wis ora ana gawean. Lah iki tak sambung rakete karo dulur. Bapakku ki sedulurku. Lah nek kowe golek gawean kepatihan, kepeksa wis ora ana gawean. Pangapunten, Cirama. Ana apa, Nduk? Panjenengan menika ngendika bilih kepatihan menika sampun boten wonten perdamelan. Blas wis ora ana gawean. Masih wonten perdamelan setunggal, Rama. Gawean apa, Nduk, Jas? Kanjeng Rama, menika tasih wonten perdamelan setunggal wonten kepatihan. Parigolan menika ora dereng wonten ingkang jagi to, Mo? Jaga parigolan. Iki kedahipun Kakang Damar Wulan menika dipun paringi perdamelan minangka jagi parigolan wonten kepatihan, Mo. Dikon jaga parigolan. Cih, Lan Kados tujune anak wanjas mara duwe ego. lajeng Dina iki ana gawean kanggo kowe. Iki umpama lho ya. Kowe tak perintah jaga regol gelem ta ora? iki kula menika temen sanget menawi to wonten ing kepatihan wonten pedamelan kanggenipun. Nek ngono kowe gelem. menika jagi regol kula saged. Wis aku. Saguh. Neng ya ngono lan. Sakwise kowe tak gawe paling gawean jaga regol, aku bakal mitungkas lan meling karo kowe. Badhe weling dumateng Ya, menani perkawis ana tatanan lan peraturan. wonten tatanane Iya. lajeng Eling-eling rungokno kowe ya. Kowe jaga regol pitungkasku. Sak wayah-wayah ana wong sing arep mlebu ning kepatihan lamun toh ora nganggo tapak asmaning patih lu genden aja mbok lebokno kudu mbok balekno tanda KTP. oh kados kaki badhe kula imut-imut marang sok sinten kemawon Ya. ingkang badhe lumebet wonten ing kepatihan menawi to mboten ngatonaken tapak asmanipun sedaya menika mboten dipun keparengaken. Nek ora jenenging patih lu gendel aja pisan-pisan mbok lebokno kudu mbok balekno. Badhe kula estokaken Ana ndakno. kula imut. Ya. Kula nyuwun pamit. Ya ya. Ini tenan lho ya. sing hati-hati ya Kakang Damar Wulan, Kakang. Aku njaluk Pak. Aku bakal netepi kewajiban jurengku ana ing kepatihan mojo. Lan aja lali apa sing dadi pawlinge Kanjeng Rama. Sak sapa wae sing mlebu kepatihan, ora nganggo tapak asmane Kanjeng Rama lebih ora dikeparengaken. Ampun Pak. Badhe kula imut. Ya wis, sing hati-hati ya Kakang Damar Wulan, Kakang. Njaluk Iya, Kakang. Sing hati-hati, Kakang. Dadah, Kakang Damar Wulan. Jas. Jas. Oh, inci kula Rama. Walah yo. Kok inget kau nganti ora kejeblas. Wis dak perintah
piye? Rama, panjenengan dawuh kalih Kakang Damarwulan. Ya. Sok sinten kemawon ingkang badhe lumebet wonten kepatihan, boten ngagem tapak asmanipun Kanjeng Rama Legender, menika boten dipun keparengake lumebet. Bener. Kendhatipun mangsulaken. Bener, Nduk. Nah, Utama, Rama, Apa? Yayi Sinta dalaku minten ing wedal sakmenika kateben kemawon tetegaran Tama. Mestinipun kadang kula kekalih menika boten ngagem tapak asmanipun panjenengan, Mo. Waduh. Lupa saya. Napa niku lupa to, Ma? Bapak lali, Nduk. Lanji. Lah iki nek ngomong kedadian cengkah terus kepiye, Nduk? Ayo disusul, Nduk. Ayo, Nduk.